Bismillahirrahmanirrahim. Anil Imam Asy'arani annahu kana yahsulu lahu suda'un fi ra'sihi bisababi iqrari mahbubati ma'a habsin nafsi. Wa yukhbiru Syekhuhu Asy-Syaikh Zakaria Al-Ansari bidzalik. Wa yaqul iqra al-ilma wanwi al-istifa bihi yahsuru laka syifa fa yanwi al-istifa bil ilmi fa yahsulu lahu syifa. Iki tasih bab ngilmu nggih saking Imam Syahroni dipun critakaken nalika Imam Syahroni mondok utawa nembe ngapalaken kau nembe belajar ilmu. Songko tenanane oleh ngapal Imam Syahroni sehingga piyambak ini ku nggadai sakit sudah nopo sirah ngel. Jadi ngapal pol ngeluh tak gawe to, eh? Ya ngeluh. Kek kapan ngapal ilmu terus ngeluh krono kakean ngapal no. Nih awakku kan orang krono kakean ngapal no. Yo krono kakean tuh. Iki ngelune krono kakean ngapal bitik krori makhudodi bulan baleni apalan tenanan. Lah ya bae lajeng ngerawasaken sirai ngelu fayuk biru sehuru Syekh Zakaria Al-Ansari. Terus ya bae matur dumateng gurune mbah kula niki nembe apa gerak gerak ngelu. Akhirnya kalau gurune ngene to. Nalika awakmu belajar, utawa lagi ngapalno. Disampe kowe niat golek ilmu, niatono one way al istifa. Niatono golek obat. Lajeng kala Imam Syahroni dipun niati yo niat golek ilmu, yo niat golek obat. Akhire napa sakite piyambake niku waras. Sangko cerita niki bile bahwasanya ngilmu niku boten monoton. Ngilmu niku gak monoton, ora kok siji tok. Dadi awakmu nglakoni siji ilmu, iso liyane yo katut. Nyatane niat belajar plus karo niat apa golek o. Jadi awakmu ini kok S2 ilmu, maknanya gak mati. Nek gak mati, maknanya cerdas. Gak cerdas, maknanya bin. Jadi wongmu nek pinter, iso dadek no ora. Nek gawe telo nih, ora kok jadi ceripeng. Sok yoga. Jadi kadang ceripeng, kadang yuk wong, gudres, kadang macam-macam. Iku mergo wongnya duwengin. Iku nuduhno ngendikane para ulama al khair ya juru ba'duhu ba'du. Bilih keapian iku narik keapian yang lain. Kaya awakmu saiki nggone kene apik belajar. Bendilalah karo Gusti Allah. Diwehi keapian liyane rupa napa wong tuamu gampang golek duit. Eh ngene al khair ya juru ba'duhu ba'du. Keapian itu mesti narik keapian yang lain. Pak Rodin itu apa yang pelek? Korang gue. Pak Rodin itu gajah, gajah konco. Jadi ilham di wonge. Ilham. Ilham itu tukang ngopi kalau tukang sekat. Jadi cedai Pak Rodin keapian, narik keapian. Saya kau kira ini roti panis saya, yo. Iku al khair ya juru ba'du. Jadi keapian mesti narik keapian li. Nah, engkau sih boleh ilmu. Niku tengen dipikir di pon cerita. No, bileh wong niku kudu gadai istihad utawa tenanan. Cita-cita yang ku siji wong kudu duwe niat. Nomor loro wong kudu duwe semangat sing kuat. Cita-cita yang
dipun critakno Hatabah Darwis minad Darawis binta Malik minal Muluk fa ajabahul Malik wa qala lahu la taqdiru ala mahdiya. Dipun critakno bahwa sesuatu, segala sesuatu apapun apa maneh niku ngene iku kedah sampean tirakati siji ambek niat loro karo cita-cita yang ku. Jadi lil insani janahani yatiru bihi. Jadi menungso iku duwe rong sayap. Sayap siji ropo rupane niat, siji ne rupane himmah utawa cita-cita yang ku. Ana tukang apa jenenge niki? Tukang wiridan, Darwis niku wiridan. Tukang wiridan niku kok Muhsin diwong. Ya Muhsin tukang wirid dukun Bapak niku. Iki tukang wiridan biasanya ora patek duwe-duwe napa menyang. Lho, kemlece kepengin ngelamar anake raja. Terus tak kaya iki. Anu, sedang ngendi? Lek, tak kuat dia kau nyebut Muhsin kuarat itu. Muhsin kering lebih narak kering lebih aji. Nunggu kaya karen nih kubah nih kubah. Nyamar nih. Nyamar. Oke, terus akan. Jadi ono wong tukang wiridan Darwis Sufi, ono Sufi. Orang pada gelem golek duit. Niku pengen ngelamar anak Erojo. Bah, anak em tak lamari, tak pae bojo. Fajar Bahun Malik, wakola lahula tak diru alamari ya cung. Kue ku ape opo cingin niku ngelamar anakku. Kue orang arah kuat mahari. Disebut no mahari kudu pirang-pirang sing sekiro Darwis nikawo buatanku. Tapi barang dikwai saat kaya ngono Darwis niki wau, Muhsin niki wau, ya mbak ini ku nekat. Mergo cita-citane ku ku bangun napa bodol po anggir nekat mesti be enak. Yo anggir nekat mesti bangun niki. Nekat ya mbak. Wis mbah, oke siap. Tak tompo syaratmu. Akhirnya piyambake budal tengene segoro, nggawa ember cilik. Nggawa ember cilik. Niat segoro, segoro kudu siap. Yo segoro kondisi. Mbadi wong nekat tuh kaya wong ben. Wong ben, kok nek kepengin kaya nekat ya wong ben yo. Jadi sebab bento, nekat yo bae. Segoro niku disiap. Barang disiat itu ketemu karo pelayan, apa nelayan tiang. Kang, kowe iku janjane ape lah apa? Aku iki mbah, ape niat segoro. Lho iku bento apa bento? Ora apa-apa, mbah. Pokoke aku tak siat segoro mergo aku duwe cita-cita pengen dadi mantune raja. Sangka kuwate himmah sangka kuwate niate piyambake niku akhire Gusti Allah ndadekno welas nembene iwak-iwak sing nggawa mutiara. Dadi iwak-iwak sing nembene segara niku karo Gusti Allah diutus dong kalau ana bento nyat segara kowe jangan munggah kowe cedhaki wonten apa mbah emasmu apa mutiaramu wehno uncal nembene pinggire kowe. Akhirnya iwa-iwa iki mau krono diutus karo Gusti Allah. Napa niki mutiarane dibuak didereh nanggone napa wong sing bento niki. Iku berbarokah napa barokah wong duwe cita-cita yang ku. Akhire ana sing baes sing nyatane gak duwe duwe krono cita-citane kuat, niate kuat, himmahnya kuat. Yang baik hasil dari mantu nih roh. Mula tengah Al-Quran dipun ngendikakno
wattaqullah wa yu'allimuhumul. Kowe kapan takwa nggone Gusti Allah, Gusti Allah bakal maringi kowe ilmu sing awakmu garap. Sopo kuwate niatmu, niat khidmah nggone pondok pesantren, kowe niat tenanan sinau tenanan, niatmu tenanan iki ndelalah ora suwe mesti Gusti Allah welas, atimu bakal dibuka diiseni ilmu sapa Gusti. Jadi wattaqullah wa yu'allimukumul. Kapan kowe takwa? Lah takwa ku piye takwa? Takwa ku minimal, ora minimal, maksimal kudu taat karo peraturan pondok pesantren. Pondok gawe peraturan apa? Lakukan. Apa ae minangka takwa. Kene wis takwa wa yu'allimukumul. Ke bakal diwe ingin musawa Gusti Gusti niki wonten malih karena ana wong tuwa yasalu ibnahu wa shaghir liyadrisa fi nafsihi ulwal ulwal himmah. Ana wong tuwa pengen menanamkan cita-cita yang kuat pada anaknya. Wong tuane takon, "Cung, cita-citamu pengen jadi apa? Sok itu pengen jadi apa?" Anaknya matur jawab, "Pak, kula kepengen kados jenengan." "Pak, kula kepengen kados jeneng." Iku nek anake mau sen berarti dadi tukang wiri. Karo bapake lho, "Cung, aja ngono, Cung, aja ngono. Cita-cita iku gak oleh ndek, kudu dhuwur." Zaman bapak isih cilik, cita-citane iku pengen koyok Sayyidina Ali. Lho kowe iku kok pengen koyok aku iki dak piye? Nek duwe cita-cita iku sing dhuwur mesti sisa. Nek perlu sampean koyok sapa Jokowi ta sapa ya? Cita-cita yang dhuwur, aja koyok ngono to. Cita-cita iku sing dhuwur mesti sisa. Zaman biyen bapak iku cita-citane nalika ngaji, cita-citane pengen koyok Sayyidina mergo Sayyidina Ali napa babul ail wong sing dadi kejuluk pintune ngir mergo rasa kuwatir nek wau wattaqullah wa yu'allimukumullah. Gusti Allah iku kapan sampean wis takwa mesti diwiri dalan mendapat cita-citamu bakal digampangno karo Gusti Allah. Ana bocah saiki mergo ora patek njang iso belek njang iso entuk ilmu mergo cita-citane ora patek kuat, niate yo ora patek kuat. Ya perlu sampean sak lungguhe kaya sapa sing kira-kira dhuwur kaya Mbah Mun kaya sapa nggih iku cita-cita sing kuat. Mergo cita-cita sing kuat iki sesuatu yang mustahil sing mestine dene golek nang ngene segara ora karep entuk ilmu tapi nang ngene segara niat. Tapi Gusti Allah ngawai dalan liya rupa-rupa iwa-iwa diwehi rasa kasihan akhire mutiarane diwe. Mulai sampean pengen tenanan iku mergo bab ilmu ge, bab ilmu kudu tenanan. Kapan saiki gak tenanan ya angel tungil. Mumpung sampean isih diizini karo Gusti Allah, diizini karo Allah, wong tuane isih seneng karo awakmu mondokno, isih golek dhuwit. Mula waktu dimanfaatkan semaksimal mungkin. Okay. Salah siji jihad maneh golek ilmu niku. Sampai nek bar salat. Sampai nek bar salat ya, bar salat gurune difatihai. Ya, ape salat, ape maca kitab gurune difatihai. Aja mung ngandelno utek tok ning kudu ngandelno apa? Ba batin, ono niat, ono him. Jadi akhir mape maca kitab di Fatihah ibune. Ping pisan yo kena, ping pitu yo ora apa-apa, ping sulas malah nek gelem maca dungane Mbah Mun. Yo, macane sadurunge maca kitab termasuk istiadat ngono apa? Ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, iftah lana futuhal arifin waj'al a'malana kholisotan liwajhikal. Apa itu? Apa itu? Apa itu?
kok. Yes, yes. Ya fatah ya alim yang itu, bro. Ya fatah ya alim, ya fatah ya alim, ya fatah ya alim. Ifah lana futuhal. Waj'al ahmalana kholisotan wajigal. Nek iki mau lakoni, nek ga iso nek ga apa. Nek bengi, ojo sampai lali sholat witir. Apa? Kayak tau sholat witir sampai jauh. Sholat witir itu loh, berapa rokat sholat witir itu? Berapa rokat? Di telu. Lima ga boleh? Ya. Jadi Gusti Allah, Gusti Allah iku gawe waktu bengi iku waktu sing ditumplek ke apeane Gusti Allah. Jadi waktu bengi iku waktu sing ditumplek ke apeane sapa Gusti Allah. Mulane sampean waktu bengi ngakeh-ngakeh golek rahmat Allah. Kalau ditumplek ke waktu bengi. Sampai-sampai pangeran iku ogak ngarah ngangkat wali kejaba waktu bengi. Oleh sampean pengen iki ruhnya terjas disamping dengan maca dewa ya fatah ya alim apa aja sampai ninggal salat apa wi apa salat witir iku salat ruh apa salat ruh ben rohmu mandi ben rohmu mencok lan ruh salat witir iku dalu ora kok awan yo. Sampai dalu maca wau ya fatah ya alim terus salat witir ojo sampai mau tinggal minangka ben iso nampani rahmat Gusti Allah sing gedhe rupa ngelmu sing manfaat. Muga-muga barokah sedaya menawa